Aku Bayu, siswa kelas 12 ing SMA Negeri 3 Kediri. Nalika semester gangsal, guru bahasa Indonesia Bu Ani menehi tugas kelompok sing cukup nantang, gawe lan pentas drama. Kelompokku dumadi saka aku, Rina sing seneng komedi, Andi sing gandrung sejarah, lan Santi sing tresno banget karo cinta romantis. Aku dhewe luwih kepincut karo misteri lan teka-teki. Masalah banjur muncul nalika saben anggota kelompok ngotot karo idene masing-masing. Saben rapat kelompok diwiwiti kanthi semangat, nanging banjur dadi ajang debat kusir. Rina ngotot pengen gawe drama komedi sing lucu nganti nguyu ngakak. Bayangno, Bayu, penonton mesti seneng yen bisa nguyu bareng, ujare Rina kanthi semangat. Andi ora kalah semangat. Dheweke kepengin gawe drama sejarah sing nyeritake perjuangan pahlawan kemerdekaan. Iki kesempatan apik kanggo ngelingke para siswa babagan sejarah bangsa. Kandhane Andi kanthi nada serius. Santi banjur nyeletuk, "Lah aku kepengin drama romantis sing ngugah hati. Cerita cinta sing tragis mesti ndadekke penonton nangis bombay." Aku mung bisa meneng wae, bingung arep milih sing ngendi. Yen aku ngotot karo ideku, mesti bakal tambah rame batinku. Ing sawijine rapat, suasana dadi panas banget. Andi nesu amarga idene ora digatekke. Wes, bubar wae kelompok iki, ora ana gunane diteruske yen ora ana sing gelem ngalah. Kandhane Andi karo ngebrak meja banjur lunga. Aku lan Rina mung bisa ndlongop. Santi meneng wae karo rai sedih. Aku rumangsa gagal dadi ketua kelompok. Sawise Andi lunga, aku ngejak Rina lan Santi kanggo ngomong saka ati ke ati. Kanca-kanca, aku ngerti kabeh padha duwe ide sing apik. Nanging yen awake dhewe terus ngotot, tugas iki ora bakal rampung. Ayo awake dhewe ngalahke ego lan mikirke solusi bareng-bareng, ujarku kanthi nada tenang. Rina lan Santi setuju. Awak dhewe banjur mikirke carane nggabungke kabeh ide dadi siji cerita sing apik. Aku banjur ngejak Andi kanggo ketemu maneh. Andi, aku njaluk ngapura yen wingi aku ora bisa nambung idemu. Lalekno masalah iki lan wiwiti maneh. Aku yakin awak dhewe bisa ngrampungke tugas iki yen kerja sama, kandhaku marang Andi. Sawise ngobrol dawa, akhirnya awak dhewe bisa nemokke solusi. Awake dhewe mutuske nggawe drama sing ngemot unsur komedi, sejarah, romantis lan misteri. Ceritane nyeritake babagan sekelompok siswa sing lelungan menyang jaman biyen kanggo nemokake pusaka sing ilang. Ing perjalanan kasebut, dheweke ngadepi macem-macem tantangan lan kudu ngatasi masalah kanthi kerjasama. Nalika pentas drama, awak dhewe sukses narik kewigatan penonton, kabeh padha ngguyu, tegang lan malah ana sing nangis. Bu Ani ngalem banget karo drama iki. Kalian hebat, kalian bisa nggabungke kabeh unsur dadi siji cerita apik, ujare Bu Ani karo mesem. Saka pengalaman iki aku sinau yen kompromi iku penting banget ing kerja kelompok. Kanthi kompromi awak dhewe bisa ngatasi beda pendapat lan nggayuh tujuan bareng-bareng. Aja nganti ego lan kepentingan pribadi rusak kekancan lan kerjasama.